Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara wa ja'alahu nasaba wa sidra wa kana rabbuka qadira. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Alaihi wasallam, an-nikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis sadaqallahul azim. Wa ba'du hadratul kiram alim ulama ini sepuh-sepuh kang kawula taati ugi kawula bektosi sahibul bait panjenenganipun Bapak Sutikno ingkang tansah kawula hormati wabil khusus kedua calon mempelai berdua ingkang berbahagia Bapak Ibu para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga saderengipun ucap kabul kaleksanan sareng kita menjadi syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun peparing dhateng kita sedaya rahmah taufik hidayah saenahipun sehingga wekdal injang menika alhamdulillah rabbil alamin kita tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat kesempatan sehingga sami-sami saged hadir manunggal wonten mriku majelis kang perlu menika kita sarengan badhe derek-derek paring kasukses ugi paring doa restu rencana akad nikah ijab kabul derek kita menika calon suami ingkang nami Mas Fidi Pratama saking Panyekan Makitan kalian calon istri pun Mbak Nila Puspita Setyanipun. Mugi-mugi kanthi rawuh kita sedaya wonten majelis menika estu-estu dipun catet dipun bales dening Allah Subhanahu wa taala minangka amalan shalihah minjang yaumil akhir. Allahumma amin. Salawat dan salam mugi tetap ngaturaken kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu-estu kita wantu-wantu kita ajeng-ajeng syafaatipun min yaumina hadza hatta yaumil akhirah. Para rawuh, Bapak, Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sumangga prosesi ijab kabul pernikahan Mas Fidi Mbak Nila wonten Fidi Pratama. Anak saderengipun ijab kabul sareng-sareng kita sekseni kepareng karunia kula ngatur kita saking doa dadi nitip pirsa ngecek ulang melengkapi data administrasi rencana pernikahan dua calon mempelai. Astaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Monggo sarangan kita masuk bareng saja. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matur suwun ingkang salajengipun dhateng Mbak Nila. Iki ana jabul nikahe Mbak Nila kaliyan Mas Fidi badhe kula aturaken iki nuwun ketegasane Mbak Nila niki kula sing nikahne sampean kaliyan Mas Fidi sampean ridho saestu sampean ikhlas kula sing maleni sampean nikah karo Mas Fidi saestu nggih insyaallah bismillah detik ini badhe kula ngaturaken kanthi Saya ijab kabul nikahe Mbak Nila kaliyan Mas Fidi. Nggih, iki Pak Sutikno, Pak Iban, Mbak Nolaksane nggih. Pun Mas Fidi kaliyan Mbak. Ini proses ijab kabul pernikahan Mas Fidi dan Mbak Nila. Mugi kanthi awal ijab kabul wonten enjang menika rencana berkeluarga calon mempelai kali niki estu-estu pikantuk ridho barokah maunah saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallim ajmain. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ya akhi Fidi Pratama ibnu Bapak Margun
unkihtuka wa uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrifin bisan. Ya Vidi Pratama, ibumu Bapak Margun, angkah tuka wa zawwastuka Nila Puspita Setyaningrum binta Bapak Sutikno Mauliyati Hakiman bimahri adawati min alatis sholah wa khilyida bi'asyara jiramin wa min isna milyun wa mi'ata wa isna wa samanina alafin wa arba'a mi'ati rubiyatin halan. Saudara Vidi Pratama bin Bapak Margun, saya nikahkan, saya kawinkan Nila Puspita Setyaningrum binti Bapak Sutikno dengan Anda, dengan wali saya, dengan mas kawin berupa seperangkat alat sholat dan perhiasan emas 10 gram dan uang 2.182.400 rupiah tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Nila Puspita Setyaningrum binti Bapak Sutikno dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allahumma ya Allah, berkatilah kedua mempelai ini dengan kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan, dan Kau jadikanlah keluarga mereka keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma ya Allah, berikanlah keturunan-keturunan yang saleh dan salihah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Dengarkanlah wanita pujaanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah wanita impianku, malam ini akan ku sampaikan janji suci satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu.
tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Akulah yang terbaik untukmu. Prosesi jadwal pernikahan Mas Vivi Mbak Mila sampun terlaksana dengan lancar insyaallah. Saat ini dengan saksi kita semua yang hadir di majelis ini, ketua mempelai Mas Vivi Mbak Mila sudah dinyatakan sah menjadi suami istri, sah menjadi agama Islam dan sah menurut aturan negara, aturan pemerintah. Untuk itu apapun yang Anda lakukan detik ini betul-betul sudah dihalalkan oleh Allah SWT. Apapun yang Anda lakukan detik ini sudah bernilai ibadah kepada di mata Allah SWT. Dengan saat pun pantas kiranya kami mengaturkan mengucapkan selamat menempuh baru kepada mempelai berdua Mas Vivi Mbak Mila. Semoga keluarga yang akan Anda bangun nantinya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, menjadi keluarga yang islami, ibadahnya khususnya seperti langsung saya ini, sehingga menjadikan Allah akan selalu sayang, akan selalu hadir di rumah tangga Anda berdua, akan membimbing menuntun yang terbaik demi keutuhan rumah tangga Anda berdua, dan segera Allah pun akan memberi amanah kepada Anda berdua berupa titipan hubungan putra atau putri, S2 dan besok putri ingkang soleh dan kemudian mengatakan Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken pamunten, akhiripun monggo acara tutup kanthi sesakan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Spesial dari Bagus Goncang, pasukan joget monggo, kanca-kanca Karang Taruna. Karang Taruna WDG monggo lho. Hamurwani
Wiwahan prasaja ring kalenggahan siang prasaja menika ugi handherekaken pinarak lenggahipun sangya para lenggah Bapak Ibu ingkang dahat ing ngurmatan. Mugi keparenga kula pun ari dalang marak sowan miyak sepining swasana saperlu hangaturaken menapa ingkang dados urut reroncening tata hadicara sampurninantam dening para keluarga lan ingkang badhe lumampah. Kanthi hangaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamun alal asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Sadaqallahul adzim al-ayah. Nuwun kula ning keparang matur kunjuk dumateng panjenenganipun al-muharramun para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah. Minggahipun kunjuk dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pini sepuh, para aji sepuh ingkang kebak ing pangrengkuh. Ingkang sampun tukang pingus kiblat ing manembah lebda ing pitutur ingkang satuhu pantes pinundi saha satuhu pantes kinabekten. Ugi keparang matur kunjuk dumateng panjenenganipun para winasis, para sarjana. Para sarjana sujaning budi, para pangemban, pangembating praja satriyaning negari ingkang mangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang satuhu pantes kaaturan sagunging pakurmatan. Mbok bilih keparang rawuh maliginipun kunjuk pepunden kula panjenenganipun Bapak Kepala Desa Karas saha perangkatipun ingkang satuhu pantes kinurmatan. Ugi keparang matur kunjuk dumateng panjenenganipun para sanak kadang kula warga ageng Baraya Wirawiyata, para kadang Baraya Wiratamtama, para kadang Purna Karya Labet Praja ingkang maha ing budi dharma datan katalumpen, para kadang sutresna Buddha ingkang tansah nderek hangleluri budaya ingkang satuhu adiluhung. Ugi keparang matur kunjuk dumateng para sanak kadang werda muda tumaruna nenggih trah Baraya Agung ingkang dahat ing ngurmatan sumrambah kunjuk kerawuhan Bapak Ibu ingkang satuhu bagya mulya. Ingkang kanthi linambaran pepayung budi rahayu sa ngaturaken sewu gunging aksami mugi kalilanana. Kula ngadeg jejer ngabiyantara teng ngarsa handika Bapak Ibu ingkang dados nurmatan. Sak perlu hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben kemawon mawan pangandikan kalian para sanak kadang. Awrat sinarya pepunden kula ingkang mengtugati saking panjenenganipun Bapak Sutikna, Ibu Suparmi sak kulawarga. Kula piniji kinen jejeri maka pranata hadicara mratitesaken murih rancaking titi laksana wiwahan rikalenggahan siang prasaja menika inggih. Ingkang rikalenggahan siang mangke panjenenganipun Bapak Sutikna Sarimbit kepareng netepi darmani sepuh niras pantes hambayang kari ingkang putra putri kinasih ingkang sesile asma pun Dyah Ayu Nila Puspita Setyaningrum. Ingkang ngarsa jinatu krama kaliyan Bagus Vidi Pratama putra panjenenganipun Bapak Markun Ibu Sumini saking tlatah Ngiliran Panekan Magetan. Bapak Ibu yang ngandhut kinurmatan saderengipun dalam aturaken menapa ingkang dados surut reroncening tata hadicara sampurninantam. Langkung rumiyin sembangga nuwun sedaya kemawon tansah kula dherekaken manuku puja miwah ngaturaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin kunjung ngersa dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karana limpahan nikmat rahmat taufik hidayah saha inayahipun sehingga kita saged makempal wonten ing dalem mriki kanthi kahanan sehat wal afiat boten kirang setunggal punapa. Salajengipun sholawat salam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita wong agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tertamtu tansah kita antu-antu syafaatipun min hadayum illa yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang dados kinurmatan wonten menapa ingkang dados urut reroncening tata hadicara sampurninantam dening para keluarga keparang lumados sing gati tinar buka kani pambuka tumuntun wijilipun temanten putri saking sasana Mayangarum tumuju madane sasana Rinengga
Kalajengaken pambedol ing Sekara dimanca warna dening para kadang piniji kinarya sarana hanjangkepi dhawuhe Sri penganten sekalian. Ing mangke sawanci-wanci Sitermata Saribit sampun kepareng tumuju madane sasana sinengker nenggih sasana panggih nuli kapanggihaken pini sepuh ingkang sampun kabiji. Wus paripurna dhawuhing Sri penganten Saribit panjenenganipun ingkang menggugati tansah ngrantu sawaning kadang besan sutresna. Pinara lenggah kanthi rahayuning manah kadang pisan kawedharing waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an sakwetahipun dalem sumanggaken. Wus paripurna ing mangke daya-daya Sri penganten Saribit kapratitisaken netepi lumados ing adicara prastawa adat. Purna igati wedharan tanggap wacana ingkang sepisan kawedharing atur sabda tama pasrah panggula taipun nang temanten kakung dalem sumanggaken. Wus paripurna ing mangke daya-daya Sri penganten Saribit kabedha saking sasana palenggahan sampun netepi kiraping kanalindran kadherekaken manjing sasana busana lukar busana kanalindran hang rasuk busana satriya tama hang rantu Sri penganten Saribit santun busana kasatriyan kawedharing atur sabda tama panampi tumuntun pambagya wilujeng saking ingkang mengku gati ingkang dipun lajengaken kaleksananipun adicara adat bubaan ugi waosan donga kawilujengan. Sawanci-wancing mangke Sri penganten Saribit purna inggihipun santun busana kasatriyan kasewanaken lumebet wisma pahargyan marak sowan wonten ngersa para rawuh Bapak Ibu tamu undangan ingkang dahat kinurmatan. Kinarya pratandha dungkap purnaning gati apabila Sri penganten Saribit kepareng kabedha saking sasana palenggahan tumuju wiwara ngajeng kadherekaken ingkang rama dalasan ingkang Ibu minangka pratandha panutuping adicara ing kalenggahan siang prasaja mangke. Bapak Ibu ingkang kula hormati mbok pilih mekaten reroncaning tata hadi cana sampurinatam dening para keluarga lan ingkang badhe lumampah kanthi menika sepisan malih berkah bangsa ingkang tansah dipun suwun mugi kepareng panjenengan paring pangestu kawiwitan purwa madya ngantos wusananing gati mekaten nuwun kawula nuwun. Beda setunggal punapa sumangga tinarbuka sesarengan kanthi waosan basmalah dalem dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Ing mangke daya-daya kadherekaken marak sowan manjing madyaning sasana pahargyan tumuju sasana rinengga sekaring wiwahan wonang tempaten putripun Dia Ayu Nila Puspita Setyaningrum. Binarung suraning pradangga hangrangin tinabuh para kadang wira pradangga hambabar ketawang mijil wigaring tias hanyarengi tinarbukaning sasana busana nenggih sasana marangarum nenggih sasana tepas wangi tumuntun kadherekaken mijil sekaring wiwan nggih pun Dia Ayu Nila Puspita Setyaningrum ingkang binayang karing keng Rama dalasaning keng Ibu hanyarengi mijilipun temarya cingak para tamu kang samya hamirsani sami wewisik sami rerasan apa to iki putrane Pak Sutikna apa duduk dasar rias ingkang sampun kondange kaloka saking kadang-kadang Kartini wedding mijil saking dusun Purwodadi Barat Magetan lan ugi mapan wonten ing bedak pasar Taji Karas Ibu Hajah Kartini wau to tindhaira temanten putri wis prapten winane ingkang tinuju kawis ingkang marma tumanduk ing raos ingkang tumanem ing kalbu Yayah linobong jroning wardaya tuhutanku wawa cinitra ing ukara kapratitisaken wonten madyaning sasana suka sekaring wiwahan tumuntun pamedholing Sekara dimanca warang dening para kadang piniji katindakaken monggo kunjungan
kadang-kadang nirwana nyuwun sabiyantunipun bedol kembar mayang. Pamedoling sekarang dimaca warna dene para kadang pindhi tumeten katindakaken ingkang ngariyahi karti para kadang pager ayu pager bagus ingkang ing mangke daya-daya wujud kembar mayang sajuga katur dumateng para kadang pager ayu mangke kangge jangkepi dawuhing temanten putri sajuga katur para kadang manggala kinarya hamapak sawanipun temanten kakung ingkang samangke cumandha wonten madaning sasana pamondokan nenggih sasana Palereman. Dandang gula pelak co, sebi nggih pelak 6. Hanya rokoro sinanggit memanis sing setunggal mengke kembar mayangnya temriki hangrum poko wiwahan prasaja dahateti engnya tane sinten kang nembe mantu hame woho atmojo nagi mahargya marang putra ingkang badhe daup anggung tulus marsudi ning priyangga paripurna pamedaling kembar mayang dene para kadang piniji sang duti sawahe geng diri nuli kasowanaken saluna tepi tata cara panggih miturut adat ingkang lumamah sinengguyung para sanak kadang keluarga penderek temanten kakung miji saking tansah liliran panekan magetan bojo bapak ibu berkah pangestu mangke dipun suwun sawanci-wanci teman saripin netepi kalaksananing tata cara panggih keparenga jumeneng sawetawis sung pakurmatan dumateng dhawuhipun teman panggih wedal dhawuh sak wetahipun dalem sumangga akan mekaten
Hambi wadon dumateng sawanipun porang temanten kakung calon raja sedina kanthi ungling giro temanten. Semoga tuwun teng kasawanaken punang temanten kakung lumebet wisma pahargan laju mangke kadherekaken tumuju madane sasana sinengker nenggih sasana panggih ugi kunjuk sedaya penderek temanten kakung monggo katuran derek lumebet mekaten hanya ketimadane sasana panggih punang temanten kakung ingkang ngimake daya-daya netepi kalaksananing tata cara panggih miturut adat ingkang lumampah kanthi menika wonten sukalila penggalih Bapak Ibu kasuwuk gongso ingkang hangrangin mekaten nuwun kala nuwun. Kunjuk Bapak Ibu berkah pangestu kepareng jumeneng sawetawis ngurmati dumateng dawuh temanten sarimbit. Hambi wadon dawuh temanten sarimbit kanthi kairingan ungguling serukal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, aswaqal badru alaina, Fahtafat minhu buturu misla husni qara'aina Watuya wajah sururi ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Anta samsun anta badrun Anta nurun fauqa nuri Anta isiru wa qoli Anta misbahu suturi Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Ya Habibi ya Muhammad Ya arusal qafika ini Ya Ya Mumaja Ya Imam Al-Qiblata ini Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawat Allah alaika Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadya jantuka sasara mengkeling toya bayangkari dawuhing temanten sekalian. Atur panuwun kunjuk Bapak Ibu
Ika sampun kebareng sumpah kurmatan dumateng dawuhipun Temate Sarimbit samangke kebareng monggo dalem dherekaken pinarak lenggah wonten sasana sekawit. Wonten kunjuk penderek tematen kakung sumangga katuran pinarak lenggah wonten sasana ingkang sampun sumadyo. Manggi wilujeng kalih sendering sambikala netepi kalaksaning tata cara panggih Sri Penganten Sarimbit ingkang pinaringan berkah pangestu pinisepuh ingkang sampun kapiji. Paripurna laju mangke kaderek lumebet Wisma Agung katindakaken adicara adat tanem jero sawetawis. Sasampunipun ing mangke daya-daya Temate Sarimbit binayangkari Rama Ibu tumuju madaning sasana rinengga nengkih sasana pinajang. Sinengkake ing aluhur membaning Raja Sedina Ratu Sedalu ingkang tindakipun nyarengi tumurun ing kanugrahaning Gusti ingkang marweng jagat wujuding wahyu jejodohan wahyu Larasmaya ingkang daya-daya tumorot saking angkasa tumanduk dumateng angganira Sri Penganten sekalian. Om sapunika sampun rampung sang temanten kakung miwah putri candrane pindha sasongko kumenyar Sri Penganten Sarimbit wis pikantuk jatining palakrama nggih wahyu jejodohan wahyu Larasmaya ingkang berkahi dumateng bebrayanira Sri Penganten Sarimbit mugi tansah manggih bagya mulya donya ngantos ing alam delahan. Winenggo ing Suka Basuki. Ibu
Lumados sing pahargan rikalenggan siamangke dereng kawis tinggal jangkep karana Rama Ibu temanten kakung tasih cumandha wonten madyaning sasana pamondokan. Kanthi menika tansah dipun rantu sowanipun ing rikalenggan siamangke panjenenganipun Bapak Sutikna Sarimbit boten kuwawi tindak tumuju sasana pamondokaning besan kanthi menika gungan dumateng tetuangganing keluarga piniji mongko duta pamethuk ing kadang besan. Dalam suwun panjenenganipun Bapak Bejo sekalian kanthi menika wonten srikalila penggalih tindak mriki rumiyin nyuwun pangestu wonten ngersanipun Bapak Sutikna kanthi jawat asta laju mangke tumuju sasana pamondokaning besan rahayuning sedya sowanipun kadang besan dalem sumanggaaken kunjuk panjenenganipun Bapak Bejo sekalian. Sineng kuyung kadang-kadang Olivia monggo nderek. Kuncaraning kutha Magetan. Derek Bayangkari Sang Duta Pamandha ing Besan Ngayai Karti Giya sowan tumuju sasana palermaning Besan rahayune sedya Besan dipun aturi tindak sak perlu mangayu bagjatipun Bapak Sutikna sekalian. Giya tumuju sasana palermaning kadang besan nggih Sang Duta Pamandha ing Besan saperlu panjenenganipun Bapak Markus sekalian kadherekaken derek mangayu bagya mertuwi hajatipun Bapak Sutikna sekalian iras pantes sung pangestu dumateng dawuhipun ingkang putra nggih Sri penganten Sarimbit lumaksana ing ngarsa Sang Besan Sutresna Sang Duta Pamandha ing Besan tansah tuturi handayani. Bangun jiwa ekonomi lan sosial manembah maha kuasa ada dasar Pancasila angun madang dan sangat madang saindingi noswan tunah kawariatan segala Tindakipun mriki kadang besan sisih mriki Triwisata Ratani Nara Raja Lantamtama Allah Cipta Pinampi Jawa Asta Bapak Sutikna sawanipun kadang besan laju mangke kadhereng pinara lenggah wonten sisih kiringipun ingkang putra nggih teman sekalian. Kang tumuju Besane wonten sisih wetan Ibu Kartini. Nggih sisih wetan. Sarta kabudayan ing kutha lan desa Magetan Monggo wilujeng kalih sendiri sambi kala sewaning kadang besan Sutresna Rama Ibu temanten kakung panjenenganipun Bapak Markun Ibu Sumini eka sewanipun kadherekaken tetuangganing keluarga piniji panjenenganipun Bapak Bejo sekalian atur panuwun kunjuk Bapak Bejo laju mangke kadherekaken pinara lenggah wonten sasana sekawit jan besan niku nek pun kena rada dangu nggih Pak
paringi papan wonten mriki ya bablas mawon. Mergo pun akrab. Bapak Ibu ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh. Ugi atur panuwun atas kerawan panjenengan sedaya mliginipun kunjuk dumateng sedaya penderek temanten kakung saking Ngiliran Panekan Magetan. Dalem namung minangka sulih saking panjenenganipun Bapak Sutikna sakeluarga mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya wonten sedaya kelepatan kekiranganipun nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Dipun suwun mangke sedaya kemawon keparang dherekaken lumados sing gati ngantos pari purnaning pahargyan. Nggih monggo menika senekipun gendang ditelasne mawon. Sisih kilen niki nggih sumuk to. Gek mongko nika srambune pun kula ken bukaki kok kersane isis. Nggih kula nggih ngesake mantene jane niki. Wah alhamdulillah niki mantene spesial padoske. Sekesaken Bapak Ibu anggenipun minara lenggah ginelak lajuning gati kanthi kawedaring waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang rika lenggan siang mangke keparang dipun aturaken pepundhen kula panjenenganipun Mbah Mudin Yusuf kanthi menika kunjuk Mbah Mudin wedal sak cekapipun dalem sumanggaken mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضكم على بعض بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع مضربوهن فإن أطعناكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن حفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبذي القربى والوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي الجنوب والصاحبه لجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من
من كان محتلا فخورا صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atur panuwun ingkang tanpa pepindhan gujuk papunten kula panjenenganipun Mbah Mudin Yusuf kawedharing waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang sampun kapiarsa kanthi terwaca cetha ngigla ing panuwun mugi-mugi wonten barokah manfaatipun tumantu mliginipun dumateng Sri Pengantin Sarimbit nggih nyemangun keluarga tinemu keluarga ingkang berkah sakinah mawaddah lan warahmah wondene salajengipun barokah manfaat mugi tumantu gujuk dumateng sang para rawuh Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati kanthi panuwun mugi kita sedaya tansah ginanjar kawilujengan kesehatan lancar rezekinipun wiwit kalenggan siang menika ngantos sak lami-laminipun amin Allahumma amin. Daya-daya netepi rumados sing adicara prastawa adat Sri Pengantin Sarimbit ingkang dipun pratitisaken panjenenganipun Ibu Pangrengga Busana saking paraga Kartini Wedding miji saking Dusun Purwodadi Barat Magetan lan ugi wonten Bedak Pasar Taji Karas ing mangke rahayuning sedya kunjuk Ibu Hajah Kartini adicara adat Sri Pengantin Sarimbit sawetahipun kasumanggahaken hanyarengi kadang pramuladi makarya sung pasugatan kunjuk kerawuhan Bapak Ibu tamu undangan ingkang kinurmatan. Tetapi adicara adat Pengantin Sarimbit lampun to cinandra jroning nala kadya tansah enget dumateng panguwasaning Sang Ibu Pertiwi. Sinengguyung paguyuban Sinoman Pangudi Luhur RT 6 RW 1 Taji Karas kepareng marak suwan wonten ngarsa Bapak Ibu. Gaping sasmita Nyai Bekel Pramuladi nenggih Ibu Pangrengga Busana geomratitesaken adat ingkang lumampah ambarwani adicara sungkem pangabekten kinarya wujud bekti pasrah jiwa raga Dyah Ayu Nila Puspita dumateng ingkang garwa kinasih kanthi ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk tinampi dening punang temanten kakung ingkang wit kalenggan siang mangke kagungan tanggal jawang jagi kawilujenganira ingkang garwa donya akhir nglajengaken tanggal jawab saking Bapak Sutikna Sarimbit tinampi nggih ngabekti ingkang garwa laju duwung kinarya piandelipun ingkang kakung dipun lolos rumiyin saking angganipun ingkang kakung. Sasampunipun ing mangke daya-daya temanten Sarimbit sowan mangayun wonten ngarsa Rama lan Ibu temanten putri ing pangajap ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk saha nyuwun tambahing berkah pangestu wonten ngarsa Rama dalasane ingkang Ibu. Menapa ta ingkang dipun suwun punang temanten putri wonten ngarsa ingkang Rama lan ingkang Ibu mboten asanes namung berkah kanugrahaning Gusti ingkang Marweng jagat lumantar Rama Ibu kekalih. Jan Pak Tikno seneng berkahi putrane kanthi mesem gumuyu. Lumantar berkahipun Rama Ibu kekalih kinarya lambang berkahing Gusti Allah tumandu umatipun. Berkah nggih nyemangun bebrayan temanten Sarimbit mugi tansah manggih bagya mulya kaya bapak ibune awet enom murah senyum jan pokoke sawusnya mangke netepi sungkem wonten ngarsa Rama Ibu temanten putri laju ing mangke temanten Sarimbit kadherekaken sowan mangayun wonten ngarsa Rama Ibu temanten kakung
Ngaturaken sembah bekti mugi konjuk napa ingkang dipun suwun. Bagus Widi Pratama wonten ngarsa Rama Ibu datang probeda temanten putri nyuwun wonten ngarsa Rama lan ibunipun. Kados ingkang sampun sinerat wonten kitab suci Ridhollah Ridho Waliden ing siang menika tansah dipun suwun temanten sarimbit saking ingkang Rama dalasan ingkang Ibu ing panuwun mugi tansah manggih bagya mulya genya mangun bebrayan donya ngantos ing akhir. Wis paripurna netepi adicara adat sungkem pangabekten ing mangke kinarya wujud tanggel jawab lahir punang temanten kakung dumateng ingkang garwa kinasih kepareng katindakaken lumados ing adicara adat krobongan kacar kucur guna kaya wohing pakarti nenggih adicara adat tampa kaya. Mas foto tulung Mas foto. Dipun pratitisaken adicara adat krobongan kacar kucur guna kaya wohing pakarti kinarya pralambang tanggel jawab lahir. Mas Widi dumateng Mbak Puspita genya makarya rinten dalu kedah katur dumateng ingkang garwa kinasih tinampi kanthi raos sing syukur saha ikhlas sing penggalih dening temanten putri ing benjang kagungan tanggel jawab kedah dipun pratitisaken kangge nyekapi kebutuhan kula warga. Namung saderengipun Bapak Ibu ing panuwun supados rezekinipun temanten sarimbit saged berkah kathah turah blawah kasuwunaken pangestu wonten ngarsa Rama Ibu temanten putri rumiyin wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Sutikna Ibu Suparmi menika rezekinipun ingkang putra jenengan pangestoni mugi berkah tinampi Rama Ibu temanten putri pinaringan pangestu sinipun wonten ing papan pendaringan kinarya papaning rejeki ingkang hamberkahi dumateng rezekinipun temanten sekalian. Sasampunipun netepi adicara adat krobongan kacar kucur guna kaya wohing pakarti kinarya pralambang andum katresnaning temanten sarimbit dahar kembul bujana Ndrawina kepareng dipun tindakaken gilir gumanti dulang dinulang milih Mbak Puspita lawuhe apa wis mumpung ketemu dina iki yo jan lah aja oyo-oyoan ya janggote Mas janggote garwane Mas ditadhahi ben ora kutah elas dalah si dipilih ki lawuh ge apa to ya jane. Ajeng mangke. Dulang-dulangan bareng. Dulang-dulangan bareng. Sik anyar Pak nggih kula warahane nggih. Madhepe mbok si menak ngono no. Oh ya. Mbok Pur pengen to Mbok Pur? Lah beke mengke nek pengen kok sore gawe dhewe. Dulang-dulangan jan ketok leh demenake leh nyenengake. Segedi Bapak Ibu nggih dar namung menika kawis tinggal pun marem penggalih temanten sarimbit. Ditutup nengko ya Mas Widi leh maem. Kita spesial kita ngengehke engko pokoke. Monggo laju pinaringan unjukan hamberkahi adat dahar kembul bujana Ndrawina temanten sekalian. Yo alon-alon aja ngasih kutah nek urung kenek ya ngomong urung kenek Mas Mbak.
Nggih monggo dipun nunjuk dipun sekecakne nek sekirane seger ya ditelasne. Mboten napa-napa. Terus ayo habisin Mas Widi. Pas ora apa-apa. Mboten telas. Ora yo iman-iman. Jih sing penting pun dianggap cekap. Akhiripun nutupi acara dahar. Gini lak lajune ganti Bapak Ibu. Kanthi foto keluarga. Kemarang teman Saripit kadharaken foto kalian Romo Ibu kunjuk kadang-kadang nirwana foto syuting bedal dalam sembahkaken sak cekapipun. Lulus Raharjo kalis niring sambikola dicara dadi temate Sarimpit ingkang dipun pratitisaken kadang-kadang pangrengga busana paraga saking Kartini wedding. Sawetawis lumados sing adicara foto kawiwitan temate Sarimpit foto kalian Romo Ibu Mardika mangke kunjuk dumateng kadang nirwana foto dipun pose napa mangke dipun selingi foto keluarga kadherekaken. Mbok pilih mangke kunjuk keluarga saking ngiliran panekan magetan ingkang sowan rikala lenggansang menika. Dipun suwun sak keluarga ngaten netepi foto kalian temate Sarimpit kinarya pratandha kenang-kenangan. Namung pangapunten karena dalem boten nampi seratan kangge ngaturaken adicara foto keluarga, mangke monggo dipun koordinir ingkang kepareng badhe foto mangke monggo kadherekaken sak cekapipun mengaten. Bapak Ibu ing panuwun sebados mangke pahargyan boten kalantur. Mbok bilih sami ngiliran karas niku winates jam 12 mugi mangke saged rampung. Lumados sing adicara foto keluarga kepareng dipun pratitisaken kadang foto ing mriki dalem sarengaken wedharan tanggap macan ingkang sepisan kawedharing atur sabda tama pasrah panggulan tahing punang temanten kakung saking panjenenganipun kadang pisan Bapak Markun sekalian. Wondene rikala lenggansang mangke ingkang piniji medhar sabda pangandikan kasuwun panjenenganipun Mbah mantan kepala desa Ngiliran Panekan panjenenganipun Mbah Nono kanthi kaapit panjenenganipun Bapak Markun sekalian. Kadhe menika kunjuk panjenenganipun wedal sak cekapipun dalem sumanggaken. Nuwun kawula nuwun. Right.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd.